meh 14.000 lho sak rek iki. Yo. Wis 14 juta engko toko iki. Ah, betul ya. Aku mikir ki ngene. Kuwi entuk gono pura, aku ngono. Bunyak nyala apa tu? Eh? Kutu. Eh? Kutu. Lagi lo duduk-duduk lo. Nanti duduk-duduk ya. Lagi yang di telong ni bung nangkini no. Nggak wis tak gendahne yo. Yo jenengan sing kerja. Heeh. Gampang, malah penak, Bu. Mboten kok ngruker-ngruker. Urusane Pak Edi niku. Wis tak. Bolong. Tak gendahne sak lembar 800 yo, Cik. Ora. Genahno, Bos, genahno. Beda, Bu. Sampean jaluk sak lembar 1500 tak ladeni. Tenan e. Tenan tapi sak ombone meja. Ayo pilih ndi? Milih 800 separo meja apa milih 1500 sak ombone sak meja? Yo ngono separone. Ngono separo. Lah separo sapa sing mangan? Wong 1000 ndak dibolong, Bang. Wonten niku yo wis diitung iki ampre padha entuke. Padha mlakune. Sampan layu banter terus nek aku mbrangkang yo ora teko nggon. Ya menak sing mlayu ku pindang oleh. Areng ben langsung jukuk meja. Teklekno pange. Ping do serep tek wong loro turu kabeh to pantesan gak mulih bengi. Lah iki mulih bengi aku sing mumet lho ya. Oh ngedukne yo ngono kuwi ya. Sik tope. Kongko iki wis tekok carane engko wis tekok carane iki engko. Gak yo semono kuwi. Renyeke yo utuh-utuh ngono lho. Yang tadi nganggo donga, Bu, mboten kok. Antar sik remuk no bosan. Ya wis kae ta asline sik karo. Lah ya kuwi gandeng wis engko kowe engko ae nek ora ngerti TU kayak kowe bingung kowe engko. Tapi garapane menak iki. Karo sing ombo-ombo kae. Ditoto lek gawe triplek. Ya. Pi, ayo kopi. Thank you.